berarti percuma lagi oke guys, kali ini aku arep berangkat dengan rek dames guys. kurban Mbak Endah keluarga, tapi ini guys ngerek dames menane iki aku ngenteni Mbak Dwi benakna sepeda anak ya guys ya. Tak teni. Piye Mbak ada benakna set anteni? Ora, aku iki tarek anu, denane bane sing cilik ora sing gede. Oh alah. Kan tanah palete kan wis ndek. Iya ngerti. Terus nek tekono bane kan ora padha minggu iki. Oh iya Mbak. Iya Mbak, terai. Satu sih. Kayak menang iso? Hah? Kayak menang iso becai? Gak. Ora apa-apa lagi. Oh, dewa. Iya dah. Gila guys. Kayak wes mulai ki wes jipuk jatah panitia karo guys ya. Anakku ki sok walah sen numpak peda gede, cilik, cilik. Rasane kok. Cus. Incus ngair lagi. Incus ngapain cus? Ya Allah naik. Petenge. Ya Allah naik. Pitengmu nenek. Ora naik pipiku udah sampe gede nih. Berarti bobotku ndak paling sak kintang ta ini. Ya. Pirangmu lak kan Iki wis atus burung. Biasanya putih kayak naik, berarti wedakku sing tebel iki. Iki mungkin nek ngatemi ya, guys. Kira naik. Sapi. Wak sapi naik iki. Jadi ini emang guys engko mbah piye balik turune. Guys, kali ini aku arep pembagian kupon mengenai damis iki, guys. Pengambilan kupon ke mengenai damis. Kita lagi ngitung. Ya ngitung gitu ya, Pak sepeda enggak mau. Ya enggak beda. Ya wangen Mbak sepeda. Ki Mbak Tika tak gawa aku. Mbak Nita kayak enak ini kelihatan. Pak ijo emang anakin. Iya. Mbak Ciem doh. Udah Mbak Ciem mang. Wis kok dititip aja. Oh ya wes, ayo. Oke. Memang wis yang dene. Ki Mama Tika. Mbah Tro. Yo, anak Pak Tro. Oke. Mama Tika ngenteni awakmu mu. Apa mlaku ya? Aku apa piye ya? Peda hae. Yang iki iso. Isa peda lek nganu. Kok peda kok parkir? Go naik. Lah. Kamu jadi tunggu ya. Mumet di Mama Tika. Ini kamu kerja. Ya mau dong. Ambil lah. Kan bukan apa sih? Nyawa nggak keadaan? Langsung lo Tik. Loh. Tenan ya Cimui. Mu. Aku yo pengen Mu. Ki 5 wulan lho Mu. Tik. Aku yo 5 wulan nih Tik. Yo kene jame. Awulan ki ra apa nang 5 wulan. Wes ya. Wes yo saiki. Aku ya kemeceri dengan di sini. Saiki yo. Lagi. Mbak Ahmad ya Mbak ya. Mbak wes. Wes kok nek ngiler kok bayiku. Nggih. Tawani sih. Ojo. Siji. Ojo. Ora apa-apa dong, Mek. Wes tandang, Mek. Kok timbang ilang batu ya. Mbak, makasih. Gak usah, Mbak. Makasih. Ora. Apa? Dan status mending gak ada cewek, Dek. Ayo cobain. Baru dong. Ya Allah, ya. Josis kalau malah emu jane iki yo ngono iki gak meteng gak tau pengen rujak emu. Salah palemku wis kena dienggo rujak, Bro. Ayo nagake mergawe dong. Ngomong ayo. Guys, ki aku arep ngene Mbah Mun, guys. Mbah Mun. Assalamualaikum. Mbah Mun. Kaget aku. Panarpan. Amet. Niki. Kupon Mbak Dewi sing dhuwur ke Mbak Dewi siji niki sapa? Mbah Jiem iki ya mesisan. Jipuk daging Mbak saiki. Ning ngome Mak Dames ki, heeh kok ngene Mbak Endah. Oke, Mbak, makasih. Saiki. Ki sus selamat, Mo.
Oke guys, ki aku pengen nih. Duh. Niki. Sampean gak iso mlaku, Mbah? Oh ya Allah Gusti. Lah Mbak ini ku enten? Mbak anu mendarat. Oh, mendarat. Iya. Raman. Oh, niki. Iya, Oh, nggih nggih, Mbah. Nggih. Nggih pun, Mbah. Mas dhewe mending ngene, anu Dok. Engko nek oleh daging kok ngene mak damis, lha kok mbeleh sapi. Mbeleh. Nang kok nek sing ngetro diku sapa nang kertu, engko tak jikuke ning Oh, ngono. nggih pun, Mbah. Terus sampean tiba, Mbah? Ora tiba dingke ke motor suwi. Ya Allah. Nggih hati-hati, Mbah. Monggo. Sok kalau. Nggih pun monggo. Ya dikongkon nganu. Ambil daging kurban ning gone lek dames saiki ya. Saiki Heeh, sapa iki, Mang? Lek Ros. bikin nangis lho, bikin. Amit ya. Monggo. Bikin Mbah Mun. Sekarang nangis ya. Nangis iki. Nangis. Guys. Saiki ya. Pengen Mbah Mun, guys. Assalamualaikum. Niki dikengken mendhet daging kurban lek dames. Nggih saniki. Iya. Lek daging. Ngene lek dames lek ya saiki. Ya wis lek makasih. Wes kok imu kodonan ki. Cepet lah. Guys, wis cukup guys. Dadah. Ngene iki malah aku sing nyetirmu, aku ra iso. Bojok iki ora. Ra iso. Nek ngene kan beli saja. Iya, ana sing muter, ana sing Memang cara bilang awake dhewe ora momen kuwi. iya, heeh bener. Apa nang mana? Manyo lho, Mu. Khusus bayi. Oh, Ya. bubur lae ngarepe ngambil buan, nek tak buan. Bubur ki lah. Ya, aku sing nyebrang. Ini, Bos. Iya, sing dinamu. Soalnya kan tikungan. Oke. And then I have to Okay. get back, get around. Saniki, Mas. Down the side. Iya, Mas. Kasih. Guys, siapa nggone bubur? Mostly like road stuff. Ki, aneh iki, Mas. Iya, mbokku iki Yes, ki, bubur yo, heeh, bubur. Makasih ya, Mas. Guys, aku pengen nikah, guys. Kayak koncoku. Kayak koncoku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mama di Mama. Mama. Woi, iki apa? Nyah. Apa sih? Koncoku, guys. Ame dulu Kak. Iki dikawon juga daging kurban ngelek dame saiki. Saiki. Heeh. Oh iya. Padahal awakmu ndek ngiyang angkane saiki langsung. Yes, Kak. Dadah. Kancaku Ika, guys. Aku jumbul tadi. Ya anak juga. Terus aku penyebrang gitu. Oh, apa, guys? Ya. Cek guys, kan mana bumil? Hari. Boleh masukin masuk. Ya kuat deh. Nih wangi. Ya. Assalamualaikum. Dek, dikangen iki ngambil daging kurban tenggane lek dame sakniki. Iya. Nggih, Mbak ya. Makasih. Napa? Sakniki. Saiki. Nggih. Monggo, Mbak. Nggih. Iki aku wis
Ninggone Mbak Nani, Mbak apa? Teh Nani dalam. Panas sih. Aduh. Ya Allah, ya jajan sampe. Mbah. Niki. Mbah Tin. Nggih. Dikengken ngambil daging kurban tenggene lek dame sakniki. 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 Lek Nani. Tak lek. Oh iya, lek sakniki lek. Nggih. Kok gak dadakno? Dadakno. Kenak cepet. Dia Mas kok tinggal. Bone lek Ros. Ya. Mbak Jini. Wes. Pamit. Niki. Duh, ane kucing. Mateng iki. Ya, Mbak. Aduh, Mbak. Diwenehi lek dames Mbak saiki ya. Ning balik dames. Oh iya, ya Mbak ya. Mbak sini. Lah ya. Kayak aku pengen menarik segini kan. Mbak sini. Ini kucingnya apa ya? Kucing nggak utine ra kabeh. Mbak. Sek. Apa? Ki piye lah yo. Diwenehi niki ngambil daging kurban tenggene lek dames, Mbah. Ya saiki. Lek Dames, nggih ya. saiki. Ya. Nggih, Mbah. Ya. Matur suwun. Nggih, Mbah. Matur nuwun. Nggih, Mbah. Lek medeni aku wae. Lah iya. Mbah Ahmed, Mbah putune lewat. Loh, iki aku tinggal sampai lek riki weno daging kurban. Iki sapa lek pas apa ya, guys. Terus tak weno. Yo guys. Nek mau soalnya catane. Cuman Mbak Dini gak rawang sapi mang. Dadinya tak weno. Guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.